Para sedherek ingkang kinasih, mugi sih rahmat lan tentrem saking Gusti Yesus kasarira ing kita sedaya. Kepareng kula Pendhita Hesti Murwasari saking GKJ Rewulu nyarengi para sedherek sedaya wonten ing renungan Sabda Winedhar dinten Senin gangsal welas Desember 2020 kanthi irah-irahan ngarep-ngarepa marang Gusti. Kapendhet saking Jabur 52 ayat 12b ingkang mekaten suraosipun. Ngarep-ngarepa marang Gusti Allah awit panjenengane dak puji maneh. Esuk dele sore tempe menika tembung ingkang dipun ginakaken kangge nggambaraken tiyang ingkang mincla-mincli. Boten saged dipun cepeng, dipun pitadosi tembungipun, utawi tiyang ingkang asring mblenjani janji. Limrahipun tiyang gampil sanget kangge mblenjani janjinipun, sae menika amargi kesupen utawi kanthi sengaja mblenjani janjinipun. Awit saking menika, Juru Mazmur paring pepenget supados kita sampun ngantos ngandelaken manungsa. Juru Mazmur ngandharaken bilih namung Gusti Allah ingkang saged dipun andhelaken. Panjenenganipun boten nate lirwa dhateng prasetyanipun. Panjenenganipun maha kuwaos lan kebak ing katresnan. Prasetya kangge paring kawilujengan saha ngluwari manungsa saking dosa sampun kalampahan wonten ing Sang Kristus Yesus ingkang sampun nandhang sangsara sinalip seda lajeng wungu malih. Juru Mazmur nitik lan ngraosaken panganthi pangreksanipun Gusti ingkang datan kendhat kababar ing gesangipun. Awit saking pangraosipun menika, pramila Juru Mazmur namung kapang dumateng Gusti Allah ingkang tansah netepi prasetyanipun. Menawi kita ngandelaken manungsa, kita badhe pinanggih raos kuciwa. Bab menika amargi kawontenaning manungsa ingkang winates. Pramila manungsa asring mblenjani utawi kesupen dhateng janjinipun. Ananging benten kaliyan Gusti Allah ingkang tansah setya dumateng prasetyanipun. Panjenenganipun tansah makarya ing wekdal ingkang remenaken menapa dene ing wekdal ingkang kirang remenaken. Awit saking menika, sumangga namung tansah ngandelaken pitulunganipun Gusti Allah wonten ing sauruting gesang kita. Amin. Menika renungan Sabda Winedhar dinten menika. Gusti berkahi.